Ayo para mantu-mantu baris kumpul. Bariso dikei ambek ibu duit. Ayo lanjut. Ayo mantu pertama Farida. Alhamdulillah untuk THR. Suwun ya Bu ya. Moga-moga tahun ngarep tambah akeh ya. Ayo mantu kedua Wiwin. Alhamdulillah Jena entuk HR-an. Masya Allah, matur suwun ya Bu ya, tak dongakno rezekine tambah lancar. Amin. Ayo mantu ketiga. Alhamdulillah suwun ya Bu, tak dongakno sehat, rezekine lancar. Amin. Saiki putu-putuku rek, putu-putu. Iki dene beselin ya, arek nangis ngono. Ya, suwun ya Bu. Ya. Ayo Jena, kene Jena. Loh, entuk maneh alhamdulillah. Terima kasih Uti. Salim dulu. Salim. Pinter. Wes alhamdulillah wes oleh kabeh ya, mantu sak putu-putuku wes oleh kabeh ya. Loh, lah terus aku Bu, mau aku malah baris ambek gendong kansai mosok gak entuk. Loh, lah kan sek bayi, ya kurang oleh rek tahun ngarep baru oleh. Ya kudune entuk Bu iki lho ya putune sampean. Durung ngerti duit. Kena tak gawe tuku pempes. Piye saiki jane ya kan jatahe lah wong sek bayi. Men gak sakno ta Bu, iki mau kadung tak jak baris mosok gak entuk. Walah, ya wes. Oleh wes. Akhirnya terima kasih ya Mbak Uti ya. Ya. Pempes.